Pemirsa pulang ngarit mau makan dulu ya pemirsa. Sebentar mandi. Nah, semut pemirsa, jadi ini tak pindah. Ngarit saatnya makan. Mukbang campur-campur pemirsa ya. Wah, ki ono acar. Sik-sithik pemirsa gue man. Terus iki pokoknya trik triknya mak angger mateng pemirsa ya. Iki kayak kentang. Seperti kentang. Tapi ki bukan kentang pemirsa, melainkan sukun. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana. Amin. Iki acar nggo mangan mie pemirsa, berhubung mine wis gak ono, acare isek yo. Makan ini pemirsa. Gimana anak wedok pamit latihan pemirsa, cuma ki ning grup dikandani pemirsa nek sing latihan kuwi anak cowok, cuma ki duwi gak ono balik pemirsa, kemungkinan dekne langsung main karo Sinta, mau kan diparani Sinta. Sono. Dadi kancane ki nek tumandang gembruduk padha mara ki ya lunga teko pemirsa. Ki mau Rido, Sinta, tandingi kae bocah ndi nek wingi bocah Dong Talang. Lah wis tarono Tik. Apa ngendok pitike make pemirsa. Dadi ki kemungkinan dhek jabas dolan. Enak banget pakai acar. Wis bar ngarit. Iki mendunge potong pemirsa. Dadi niki nek penggaweane ngarit kok nganggo skincare. Skincare apa pemirsa? Alami ki mae. Ayo. Mantap ki ayo sini dia ayo. Main ngarit pakai sepatu pemirsa. Kotor. Soalnya lembet. Iki sedikit cerita pemirsa yo. Ngarit. Ki ono tanggane make. Ki cokot ulo ijo pemirsa.
ning pinggir kali. Dadine make nek ngaret ki nganggo sepatu soalnya ya kuwatir ngono mau soalnya serandalan kan godhong jati ki akeh ya pemirsa tumpuk-tumpuk. Dadi ngaret ki kan nyasak. Kaya mlaku ki sak genahe ndi sing istilah endi sing kena ditoni kaya ngono. Dadi nyak ngono pemirsa ya. Dadi kuwi jenenge Pak Emat. Pulau Ijo pemirsa. Aku kadang ya dadi njit-njiten wedi pemirsa nek ngaret ning dadah-dadah wi dadine make pakai sepatu. Ya Allah pitik iki bertelur kok ngekakak. Seenggaknya iki nek nganggo sepatu rada aman sithik pemirsa ya. Wis bedino wis kok ngene ngresiki kandang, ngresiki apa, ngarit, masak, wis ngono ae tok pemirsa aktivitase mae. Niki mang sapa mono pelatine. Dadi sambel goreng sukun pelati ngono pemirsa. Ayo tenendi ayo. Nang padha mangan. Baru bekerja lagi. Nek iki bar mangan ya istirahat soalnya wis bar kerja. Panik muni. Ora usah mangan. Tak pangane dhewe ngono pemirsa. Germake gak ndang mangan ki dikon ora usah mangan kaya ngono. Tak pangane dhewe. Dadi ya wis aku meneng ae. Sithik cerita ya pemirsa. Anak lanang wis mangkat kerjane. Saiki karek dhek dhewean pemirsa kanca-kancane wis padha metu kabeh. Wis karek dhewean dhek iki ya cerita pemirsa nek saiki tambah luwih abot kaya ngono soalnya iki dadi ngrangkep pemirsa ya Mas Andi maune kan operator tok saiki dadi ning gudang piring. Dadi kuwi disambi pemirsa. Dadi nyandak rong gawean. Wingi pas bali ki yo dekne
duwe keinginan pemirsa pengen pindah kaya ngono, soalnya wis ora kaya biyen pas ana karyawan lumayan akeh pemirsa. Saiki kan karyawane wis akeh sing metu dadine iki double. Intine saiki saka kene karek Mas Andi dhewe pemirsa, kanca-kancane wis padha pindah. Dadi yo jenenge wong tuwek ya pemirsa, dijaluki pendapat ngono ya wis karek sing nglakoni. Mak jawab ya wis karek le. Kaya ngono. Nek seumpamane wis gak betah ya apa piye neh. Iku ya ngono. Kan kerjane double ya pemirsa. Bayare kuwi ya ora double apa dimboi ngono gak pemirsa ya pancet operator kuwi mau dadine iki nek dipikir piye ya ya gak seimbang karo tenagane pemirsa ya soalnya kan dadi ngrangkep loro bayarane pancet kaya ngono. Tapi wingi pas Mas Andi njaluk pendapat ya pemirsa ya tak kei pendapat nek gak kerasan ya ndang metu gak apa-apa le. Tapi nek iso golek cadangan sik le. Mak iki ya ngono pemirsa. Nek iso ya ning kono lah. Soale gawean ki pertama ya angel ya pemirsa. Terus sing kedua ki ya ngono mang nek wis kadung kulino kok metu mesti engko mikire enek neh ngaleh neh ngono. Soale mak iki ya pernah ngalami enom golek pengalaman ngaleh neh sing kaya mak mbiyen ngono kae ya ning pabrik permen, ning konveksi sablon, ning rumah tangga, pulang sore, ning kafe, maksudnya kafe makanan minuman ngono iki lho pemirsa, ora kafe diskotik ya pemirsa. Dadi yo wis tak lakoni kabeh, dadi aku kandha ambek anakku nek terakhir ku ya tak kon. Tapi tak peseni meneh pemirsa siji ya aja angger anu terus metu Nanti lek. Wah. Iya. Padha kena banyu ya lek. Dadi Andi tak peseni ya aja angger anu terus metu le. Minimal ki kok setahun jenenge golek pengalaman ya pemirsa setahun kok lagi pindah neh. Jadi pengalaman ngene ngalene setahun. Tapi nek krasa penak gajine luwung ya mending ning kono ae kaya ngono. Ya wis kaya ngono mau pemirsa. Kita nikmati mbek anak lanang. Dadi dekne iki lagi sip awan. Iki mau mangkat jam 1. Dadine ya wis bar telepon ya tak kon sing ati-ati nek mergawe aja grusa-grusu. Soale pernah jare pas dadani benang apa piye kuwi tangane anu pemirsa ngantek dhek wedi kabeh cuma yo gak kondo make kondone wis mari lagi cerita kaya ngono wedine disingeni make pemirsa. Wis karek dhewean dhek ngontrak dhewe apa-apa dhewe pemirsa. Masak dhewe maune kan ana bature muleh gumun mak iki pilek ora mari-mari pemirsa sik pilek kae iki ngelu cemo-cemo tak kothok pemirsa maune ning gorokan bereng tak nggo matur sedina wayah kae pemirsa tahun baru sedina ya pemirsa gang sedina kan adem. Lah matune akeh banget sukete arang-arang tapi akeh ngono pemirsa. Rumangsa adem. Dadi mak dina muleh langsung ngene kaoneh pemirsa. Jadi Iki masker mak yo entek. Wingi pesen Mas Andi tak kono-kono online ku lho pemirsa murah.
kono online meneh. Kan isine akeh banget kuwi. Jemut-jemut pilek. Mbok tak priksakno alergi debu. Ning ndi-ndi iki kon nggo masker cuma iki isin pemirsa ya. Dadi yo tak nggo nek pas buak sawang, resik kandang wedhus, kandang sapi, ngono ki pemirsa. Nek metu-metu ya ora, nek pas gak watuk pilek ya gak pemirsa. Yes pemirsa kaya ngene iki mau ya. Wis. Mangan ngene wis enak. Awake seger waras soalé. Resik. Terus kok ngene wis. Tak tutup sak menahe videone mae. Mae saiki gak cara gak pede pemirsa ya gak kaya biyen. Saiki kan apa-apa dhewe. Sibuk cara mono ngene lho pemirsa, mae ora sregep biyen pemirsa ya. Soal iki wis ora keburu gawean pemirsa. Saiki jane Mas Andi ki angger dikandani ngene-ngene karo pake wis sing penting fokuse mae ngopeni tanduran, ngopeni ngoni-ngoni. Dadine ben siji ya tandurane ben lemu, ben iso ngunduh akeh kasare ngono. Ngoni-ngoni ben lemu nek didol ya payu larang. Soalnya jagakno YouTube pemirsa ya ora saiki ya alhamdulillah tak syukuri walaupun ora ben wulan bayaran enek rezeki saka liya ya pemirsa diwehi seger waras. Dikek lancar rezeki lah intine. Dadi ya tak syukuri pemirsa. Dadi mak iki ngendeng tandure pemirsa ya meneh tandur. Sing tak openi, sing tak men-meno, sing tak gadang-gadang soalnya yo arep-arepane karek kuwi pemirsa Tegal diciri apa-apa iki dintekno si bagus. Dadine cire mau trimo suket dinggo paritan. Dadi yo ndineh nek ra iku tandure pari sing didak-idak ngantek double pintu pemirsa. Mulane ya Allah muga-muga diparingi tandurane kuwi lemu, berkah barokah, muga-muga dadi akeh ben iso kaya biasane pemirsa ya nek panen dibagi sithik-sithik karo sing maune tandur kaya ngono. Dadi ambek nengipe sithik kaya ngono pemirsa. Ndek wingi iki gak ngendum belas pemirsa soalé ora dadi tekor diseleb mau entuk 60 kilo pemirsa. Mulane ya Allah, mulane iki mae temenanan ben ra kebuntel suket kaya ngono. Dadi ya wis ya pemirsa, keseharian mak iki saiki kaya ngene, gak sempet soalnya ngarit. Alah alasan mak iki. Terah nek gak nglakoni dhewe iki gak iso pemirsa ya. Cuma nek wis nglakoni dhewe lah ngendome iki engko nek wis mulai ngarit ning omah nyandak apa neh. Nek wis apa neh gak nek bare. Koleren sedilu ya wis Allahu Akbar wis budal ngarit neh kok ngono. Dadi ya wis nek duwe ngon-ngon iki gak iso nyantai pemirsa apa neh nek wayah mendung. Sliliten. Nek wayah mendung malah ora kober mingkret, mendung sithik gagenan nek bingung. Soale engko nek wis udan suker. Yes pemirsa kaya ngene iki ya pemirsa videone mak iki mau ya makan siang. Nek ngene iki nek ngarani mak makan siang soalnya mak nek mangan iki gak teratur pemirsa. Angger urung lesu ya urung mangan, nek wis lesu mangan kaya ngono. Pake kadang wis mangan ping pindho ping telu mak iki lagi pisan. Mulane ndek nek muni wis gak usah mangan tak aku ae sing mangan. Lah piye esuk pake wis sarapan. Engko mulai nek gak kerja ngono ki ya pemirsa, mulai sarapan terus metu mbon ning sawah mbon ning ndi gak ngerti ya pemirsa ngarit kok mulai mangan neh. Aku ki go mangan pemirsa. Kok dekne metu neh mulai mangan neh ngantek ping 3 ki aku pisan neh urung pemirsa. Ngono ki mulane dekne rasa mangan tak kowe sing mangan ngono. Kadang mak ya Allah.
aku nyolok sego kok urung mangan urung apa saya mangan kue dhewe kok sakmene kae kadang mak iki muni ngono pemirsa. Dadi dhek ya wis ora usah mangan tak pangani dhewe. Lah duwi nek wis kadung dolanan ya ngono lali mangan. Mulane anane mak roh pake mangan kuwi mau ki pekarane duwi iki urung mangan ngono. Jadi ya wis lah sing penting awake sehat ya pemirsa mangan sakonone. Ramban yo karek ramban. Glathik-glathik golek ning guritan ning ngarep omah ning gone tanggane. Ndi sing enek pemirsa yo nek ning desa ki. Ndi sing enek janganane iso gentenan kaya ngono. Yes pemirsa tak tutup sakmenae videone mae nek salah omong tingkah laku perbuatan keluargane Malegini Family. Malegini Family minta maaf yang sebesar-besarnya buat pemirsane Mae kabeh. Terima kasih yang sudah mendukung, mensupport Mae sampai sekarang. Mudah-mudahan diberikan rezeki ngalir koyok banyu kali, agung koyok banyu segoro. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Ojo lali di like, di komen, di subscribe, ditutul abang-abang nih. Ben iso ngikuti channelnya Malegini Family.